pose with the bands. Pose with the pose with the pose with the bands. Pose with the pose with the pose with the bands. Pose with the bands. Pose with the bands. Miturut cerita saka Tanah Jawi ing sawijining désa ing Jawa Tengah, ana pemuda kang bagus lan aran Joko Tarub. Dheweke urip karo ibune sing biasa disebut Mbok Rondo. Bapake Joko Tarub wis suwe seda. Saben dina Joko Tarub lan Mbok Rondo tani ing sawahe Pak Ranu. Ing sawijining wengi Joko Tarub ngipi arep rabi karo widodari kang ayu rupane. Wah, Jan, indah banget ngipiku. Ini so kelakon, sapa ora gelem rabi karo widodari. Wes rasa angan-angan karo widodari ae ndang mangkat nyang sawah kono. Nggih, Mbok, kula teng saben riyin. Ya aku tak nyiapni segone. Pak Ranu. Mbok kenapa Joko kadereng rabi ngantos sakniki? Kula mboten ngertos Pak pun kersane Joko mawon. Maksud kula, Joko kula ajeng jodohake kalih yoga kula. Mboten napa-napa Pak nek Jokone purun, kula manut Joko mawon. Nggih Mbak, jenengan tanglet Joko riyen. Mengke nek empun sampun enten jawaban jenengan teng griya kula. Nggih Pak, mengke kula criyosne teng Joko. Mbak, lha niku Joko. Pak, Mbok kula pamit teng Telogorian nggih. Iya Le, hati-hati. Ayo dulur, dolan menyang bumi. Wah, ayo nanging dolan menyang endi? Aku duwe ide dolan menyang sumber ae. Sumbere adem apa ora? Nek sumbernya wis penak. Iya kayane apik panggone. Iya wis nanging pamit para nawa sekar dhisik. Anakku kok pada rame-rame arep nyang endi? Nggih Ratu badhe nyuwun pamit, kula kali sederek badhe manjep menang bumi. Iya, Nduk. Neng bumi aja suwi-suwi, aja nganti bengi. Ayo adus neng kene wae. Ayo. Selendangnya di dalam kene ya. Iya. Tuh. Wah, benih adem banget ya. Iya, benih banget. Rempel. Nang sekitarane kene apik tenan. Gak salah iki sumber apik tenan. Wih, akeh men widodari kae. Wih, padha atus kabeh. Cukup ae selendang. Cukup sing ndi ya? Kok cukup kabeh ben iso dadi bojoku. Cukup iki ae lho. Ayo mulai sama kita wis peteng. Ayo. Loh, selendangku ning endi ya? Loh, lah masalahnya endi? Masalah Ratu Gede kene karo Mbak Yu kabeh. Ya piye iki langite wis arep peteng.
Kowe ning kene wae yo. Aku dhewean iki. Iya. Yo golekane ning kene wae sekitaran kene terus engko nek wis ketemu kabari ya. Iya. Engko tak susul. Iya. Lho selendangku ning endi ya kok reneng? Gini ya kowe kok sedih banget. Aku kehilangan selendangku, apa kowe ngerti? Aku ora ngerti. Aku Joko Tarub sama Desa Kulon. Lah kowe sapa? Aku Wulan, aku kesasar nang kene lan arep golek selendangku. Nek kowe gelem, kowe oleh nginep nang omahku. Iso tak golek selendangmu. Nggih. Lah iki piye carane ngomong ning Prabu lek selendangin Nawang Wulan ilang? Lah mbah iki manut ae. Nawang Putri, Nawang Sari, Nawang Tiwi, Nawang Laras, Nawang Sundari. Loh, lah Nawang Wulan ning endi? Anu Ratu Wulan tasih teng telaga amargi selendangipun ical. Yen wis wayahe aku bakal mudhun ning bumi nemokne Nawang Wulan. Bapak, tamu. Apa to Le kok heboh ae? Nggih Bu, kula Nawang Wulan kula badhe nyuwun izin badhe nginep teng mriki angsal napa mboten? Ora usah nyeluk Ibu, mbok mawon. Iya, oleh turu kene. Ayo tak dusui kamare. Joko ben nyiapne panganan kanggo Wulan. Wulan, kakang pamit ning alas sik ya. Nggih, Kang. Loh, apa iki ana hubungane karo Kang Joko? Ana apa Wulan? Iki apa ana hubungane kalih Kang Joko? Sepurane Wulan. Kakang ora nek niatan lek sampean. Kakang tresno kalih sampean. Wulan ra iso nang kene terus aku kudu bali nang kayangan. Wulan aja bali. Kakang ora iso adoh sama Wulan. Sepurane Kang Mas. Firasatku, Nawang Wulan butuh pitulungan. Ayo dulur medun menyang bumi, nusul Nawang Wulan. Ayo bali menyang kayangan. Nanging aku isih tresna marang Joko Tarub. Aja percayane karo menungsa kuwi. Amarga Joko kowe ora iso bali ning kayangan. Gara-gara Joko selendangmu ilang. Iya bener, ayo bali menyang kayangan. Ayo. Lan aja bali lan. Sepurane Kang Mas.